it, hello. Hello. Yes. Kenapa kau? Sek, aku udah sesuatu nang tas. Iki aku Om Benen. Bisa melancarkan pencernaan. Iya. Wah, iya yuk. Mantan tuh langsung rawa-rawa. Iya, kau nopo ngombe. Tak liane ngelake dahaga. Wah, bisa melancarkan pencernaan. Dan bisa ngelake racun yang ono nih usus. Tersani ususmu, ngombe aku saben dino.